Bismillah kanthi nyebut asmaning Gusti Kang Maha Welas lan Maha Asih. Hyanging amarta-amartani samahuma-humaning sun maning jati wasisa, wasisaning jati wasisaning sun. Niat ingsun matek kidung bala sewu. Bismillah pinangka aranku, iya Sang Hyang Candu Sekti, iya Sang Ila-ila. Santi Guna Ila Warna Sang Hyang Ayu Palungguhku, Sang Hyang Toya pangadegku. Nagaraja ing dadaku, naga milet ing guluku, gorungsit ing cangkemku. Geter-geter panyabdaku, glap ngampar swaraku. Iduku tawa sakalir netraku, Sang Surya kembar. Kilat barung ing cahyaku, durga durgi ngiring aku, Sang Kala rumeksa aku. Buta kabeh ring omahku kaomahan, dengan kabeh kang sun deleng padha lengleng. Sing tak pandeng teka bengeng. Bismillah namo namas waha.